Diajeng Ayu Kencana. Kados pundi raos penggalih panjenengan? Sasampunipun panjenengan ngasta pradhata agung wonten ing Praja Majapahit. Lan saged sesandingan lan Diajeng Ayu Kencana. Ora bisa tak selaki. Sakwise pun Kakang bisa ngasta pradhata adil ing Kraton Majapahit. Lan bisa nggarwa Adi Kencana Wuni. Rumangsa bagya mulya sakjroning ati. Jalaran aku mangerteni yani ora sadening pawongan sing bisa dadi ratu ana ing Kraton Majapahit. Majapahit pancen bener. Monggo dhisik di sana. Yo kene ngapa sliramu iki mau sugih kendel Bondowani nganti mlebu ana ing Taman Sari Kraton Majapahit. Pangapuntenipun, ngantos kula menika mlebet wonten ing Taman Sari. Jalaran kula badhe pados damelan wonten ing Praja Majapahit. Oh. Dadi ape golek gawean? Menika leres. Sapa kang dadi aran? Dipun manuhaken kula menika mintarsi. Mintarsi. Nggih. Mintarsi. Mintarsi. Yen pancen sliramu iki mau duwe kekarepan ape golek gawean, aku ora bisa pawangsulan. Jalaran sliramu iki mau wong wedok sing bisa pawangsulan garwaku Diajeng Kencana Wuni. Kados ngaten nggih. Pintas. Iki dawuh kang timbalan Sang Joko. Apa wis mantep tenan rasane atimu kuwi golek penggawean ana papan kene? Kula sampun madhep lan mantep badhe pados damelan wonten ing Praja Majapahit. Awit pakaryan ana kene iki abot banget. Sedaya kala wau boten dados menapa. Kaya Kang Mas Prabu Bojo. Diajeng Ayu Kencana. Sedaya menika panguwas wonten asta panjenengan. Menawi to panjenengan ngeparengaken, tertamtu kula badhe nampi kaya ngono ya ya. Ing wektu dina iki ana ing Taman Sari Majapahit. Durung ngono. Abdi kang kinasih sing bisa jangkepi utawa sing bisa gawe bombonge atimu. Jento sliramu iki mau ngepinginake duwe abdi kinasih. Mintarsih bocah saka desa iki mau bakal tak tampa sultan. Oh, kados ingat. Pintar. Nggih dawuh kanthi balang Sang Cita Ratu. Bakal tak tampa paswitanmu anggomu golek penggawean ana papan iki. Dados kula dipun tampi wonten ing Praja Majapahit. Pawingaten matur sembah nuwun Sang Cita Ratu. Ing sing ati-ati lho ya, anggon nindakke pakaryan. Ngestakaken jawuh. Diajeng Kencana. Nah, Yen pancen Minarsih ki mau wis tampa minangka dadi abdi kinasih. Pun Kakang bakal pamit. badhe tindak puji kamus. Kakang bakal ngayahi kewajiban sing durung tak rampungake. Oh, ngaten. Oh, sawetara Mintarsih rewang-rewang ana garwaku ya Kencana Wuni. Ngestakaken jawuh sinuwun Prabu. Kados Aku bakal pamit. oh, Sawetara aku bakal ninggalke Taman Sari Majapahit. iki mongko dherek aku wis pindah awit sampun dangu-dangu cidak. Sing ati-ati ya, Jan. Kados ngaten. Jawuh kanthi balang Sang Cita Ratu. Iki wis ngancik ratu.
Pintengan. Heeh. Iki napas sampean. Yo napasmu dhewe toh yo. Kok napase wong liya? Pangapuntenipun menawi toh kula lepat. Piye, Mbak? Jane kowe mau kok nganti jerit-jerit ki tenan iki ana apa? Nganti mawon kula kaliyan Sang Swita Ratu Kencana Wungu menika wonten ing Taman Pamargi Putri. Dumadakan wonten pawongan kalih menika bradat kaliyan Doro Ayu Sang Swita Ratu. Dia jiwa itu. Kang Mas. Pedal sak menika ji Kang Mas. Sang Swita Ratu alis Kang Mas. Kencana Wungu alis. Kang Mas. Itu bukti Kang Mas Prabu. Pedal sak menika alis Kang Mas. Para kunjuk atur sinuwun Prabu. Katemben kemawon kula kaliyan Sang Swita Ratu menika wonten ing Taman Pamargi. Dumadakan wonten piyayi kakung kalih yen boten kuintu naminipun Toto kaliyan Tetel. Noten. Sapa yang? Sapa mau? Pawonganipun menika. Cukup. Cukup. Dia jengwa itu adalah buyut. Kang Mas Prabu. Sakwise ilange garwaku Diajeng Kencana Wungu. Babar pisan aku ora mangerteni sapa sing nyidra Diajeng Kencana Wungu. Miturut pratelanmu kepiye? Saking ature mban menika kok Lancer. kok sinten nggih? Kula nggih boten mangertosi lho Kang Mas Prabu. Ya cukup. Diajeng wae itu adalah buyut. Kang Mas, Sliramu iki mau minangka garwa selir ana ing Kraton Majapahit kene. Kamangka garwa selir iki mau cacahe ana 3. Banjur Diajeng Anjasmara ana ngendi? ngerti ya ini? Ya cukup. Aku wis tanggap ing sasmu. Ilange garwaku Diajeng Kencana Wungu. Aku ngerti sapa sing nyidra. Ora ana liya ya Diajeng Anjasmara. Kok Anjasmara? Sakinipun menika menapa lho Kang Mas Prabu? Ngantos panjenengan menika cupriya kalian Kang Mbok Anjasmara. Cukup wae to lan piye. Ingsun kepengin Anjasmara tumeka ning papanku. Yen to kados mekaten badhe kula timbali Ci Kang Mas. Iki menika jek sampun solo Kang Mas Prabu. Iki nek sampun Sak menika panjenengan timbali kalian Kang Mas. Mriki Kang Anjasmara. Diajeng Anjasmara. Kenging menapa panjenengan nimbali kaliyan kula? Menapa panjenengan ngersakaken dahar saha unjukan? Kula cawisaken, Nggih. Bab perkara ubo rampe iki mau wis dicepakake kabeh abdiyana ing Kraton Majapahit. Yayi Anjasmara, Inggih. apa kowe ora mangerteni kabeh kahanan ana ing Taman Sari Majapahit? Babar pisan kula mboten mangertos wonten menapa sih. Ora ngerti. Inggih. Kowe ora ngerti. Diajeng Anjasmara. Yen to sliramu iki mau ngandhake ora mangerteni kabeh lelakon ana ing Taman Sari Majapahit. Aku bisa duduk pawukan. Ing wektu iki garwaku Diajeng Kencana Wungu ilang saka Taman Sari.
kusumane ngayu kencanamu ane. Kowe sing dadi dalange Anjasmu. Kenging menapa panjenengan menika ndakwa kalian kula? Dasaripun menapa? Den kowe takok bab perkara dasare. Dasare ki mawon lho. Menapa menika? Kang nomor 1. Sakwise sliramu tak pundhut minangka garwa slirana ing kraton Majapahit. Mesti wae kowe lara ati. Sakwise ramamu, Logender lan dulur-dulurmu Seta lan Kumitir ditundung ana ing kraton Majapahit. Mesti wae kowe lara ati. Kang nomor 2. Aku ngerti. Senajan to dodomu ki mau ora pengilan. Bathukmu ora ana tulisan. Aku ngerti yen to kowe ki mau kepengin dadi garwa prameswari ya. Kenging menapa panjenengan ngendikan kados ngaten sinuwun? Menawi to perkawis kadang kula lan tiyang sepuh kula ing ngaji kula sampun matur. Kula sampun trima. Malah kaporo kula nelakaken aku ing panuwun awet panjenengan tasih kersa mundhut garwa kalian kula. Lan malih sak klukuting kula kalih-kalih pinara sewu paribasanipun. Boten wonten seratanipun kula menika kepengin dados garwa prameswari wonten ing Majapahit. Kula sampun lila panjenengan mundhut garwa dados selih sinuwun. Anjasmu. Aku dhewe ora nyono babar pisan. Yen to ayune rupamu ora tumus ana ing sakjroning atimu. Tenane atimu ki mau kapanjenengan sipating iblis. Boten sinuwun. Saestu kula boten tumindak menapa-menapa. Ora ana tinane yen maling kuwi ngaku. Anjasmu. Wis rumangsa kapojo ing atiku. Yen to kowe iki mau mung adol tangis, adol welas. Babar pisan aku ora bisa. Aku ora bisa nampa welasmu. Aku ora bisa nampa tangismu. Anjasmu. Tenane aku ora tega lan mentala karo kamu. Nanging kowe sing tega mentala karo aku. Boten sinuwun. Kula boten yitra kusmaning ayu kencana wungu. Ora usah mendadak kakean pawan. Wijoyo panjenengan sampun dakwa kalian kanggo Anjasmu. Anjasmu. Ing wektu dina iki ora ana bumi sak cekak kanggo Anjasmu. Minggat! Minggat Anjasmu. Sampun ngantos panjenengan nundung kalian kula sinuwun. Kula tresna dhumateng panjenengan. Kula boten saged pepisahan kalian panjenengan sinuwun. Rungokno tembung kang pungkas. Kowe gelem minggat apa ora? Kowe gelem minggat apa ora? Kowe gelem minggat apa ora? Nembe kemawon kula menika badhe sowan wonten ing Taman Sari. Kula pinanggih kalih garwa panjenengan
pun Anjasmara piyambakipun kembeng-kembeng netesake waspanipun nilaraken wonten ing negari Majapahit. Estripun wonten kadadosan menapa Sinuhun Prabu? Menika leres paman Minakonco. Ing wekdal sakmenika garwa kula diajeng Ayu Kencana Wungu anlis saking Taman Sari Majapahit. Saklajengipun Boten nyono babar pisan yen to anise garwa kula diajeng Kencana Wungu kala wau ingkang dalangi maling menika diajeng Anjasmara. Boten dalem sewu. Panjenengan menika salah satunggalipun pengayoman wonten ing negari Majapahit. Menawi to panjenengan ndawahake pidana dumateng kawula lan Sentana Nayaka Praja saya keluarga ing Majapahit. Panjenengan ndakwa Anjasmara dados dalangipun maling nyidra garwa panjenengan kusumaning Ayu Sri Subasiti Kencana Wungu. Menapa sampun wonten bukti lan dasaripun saengga panjenengan tega lan mentala paring pidana dumateng garwa panjenengan pun Anjasmara? Paman Minakonco. Dawuh. Bukti lan dasare menika sampun cetha. Yen to Yayi Anjasmara iki mau lara atine sakwise ramane Lo Gender lan adi-adine Layang Seta Layang Kumite tak tundung saka kraton Majapahit. Mesti wae atine Anjasmara iki mau kekes kang angka kaping pindho paman. Aku reti yen to tenane Yayi Anjasmara iki mau ngepinginake dadi garwa prameswari ana ing kraton Majapahit. Dalem sewu. Dasar panjenengan menika ngayuwara. Monggo kula aturi mengo sejarah. Sampeyan iku tanpa Anjasmara. Sapa toh Damarwulan? Damarwulan wong saka desa Paluamba. Mung anake Randha Palupi. Suwita ing dalem kepatihan tanpa Anjasmara ora bakal ditampa dadi abdi ing kepatihan. Bareng wis dadi bojone Anjasmara ana sayembara Sang Juta Ratu Kencana Wungu. Sapa sing bisa mateni Wurubisma Minajingga bakal disuwitani dijumenengke ratu negara Majapahit. Kelakon sing bela sinten? Kadang-kadange sampean Seta Kumitir jlomprongake sampean pun ajeng dipateni dislametke kalih Anjasmara. Anjasmara nek lara atine ora saiki, biyen mbok wayo karo Kencana Wungu, waita puyengan ora lara atine. Lan malih panjenengan niku ratu. Ratu tindak sak pecah tembung sak klimah dadi contoh kawulaning negara Majapahit. Nek ana murid wani karo guru, aja nyalahke murite. Merga gurune leh ngajari kuwi ora bener. Nek ana santri wani karo kiyayine, aja ngandhake santrine. Merga santrine kiyayine leh ngajari ora bener. Nek ana ratu diwaneni karo kawula, aja nyalahke kawulane, merga ratune kuwi ora adil. Cukup paman. Pun niki mboten usah cukup niki perkara lho niki. Sampeyan niku
yen to nitik sedaya atur panjenengan. Cetha yen menawi panjenengan belaning Anjasmara. Kula mboten sabela kalih Ndara Ayu Anjasmara. Ning kula sabela kebeneran. Nuwun sewu nggih. Wong sing nampa pidana pranatan ning Majapahit niku pun enten hakim suci wonten ing Majapahit. Salah satunggalipun Naya Prasangka dipun lebetake pakunjaran kedah jangkep gangsal perkawis pandakwa kadakwa pambela bukti lan seksi. Lho niki mboten enten gangsal perkawis menika panjenengan pun paring pidana. Nek kula menika saged ngarani panjenengan menika salah satunggalipun ratu ketut runtut mustikaning Janaloka peh ratu kuwasa sasenenge dhewe. Paman Minakonca, menawi sedaya pangandika panjenengan menika leres menawi tumrap Kraton Majapahit. Nggih. Nanging menika tumrap keluarga kula, Paman. Kapribaden monggo kersa nek kapribaden. Kula nggih boten malu-malu. Sampun Paman. Sampun lega atinipun panjenengan menawi sampun ngundhamana dhateng Kula mboten ngundhamana, ing ngajeng kula sampun matur, kula sabela kalih kebeneran. Bener niku selawase nganti kukuting jagat mboten saged ilang. Cukup, Paman. Kamangka panguwasa tunggalon ing Kraton Majapahit namung kula. Menawi panjenengan boten nyarujuki menawi Yayi Anjasmara kula tundung, panjenengan balui Yayi Anjasmara kula tundung. Negari Majapahit boten wonten Minakoncar mlaku. Ngoten, kenapa-napa? Kenapa-napa? Wong dielekke kok nesu. Pon, kula sumpah disekseni wong sakmene kae. Kula janji kula iso nyekel malinge. Sing nyolong Anjas, sing nyolong Kencana Wungu kula janji kula iso nyekel malinge. Ora suwe-suwe, ora sasi rong sasi, kurang nganti subuh engko ora kecekel. Sakwise aku ngomokke tembunge Paman Minakoncar. Tondo pitapun sajroningan. Tenane sapa kang nyuruh Yayi Anjasmara? Kang Mas Prabu. Gajeng wae to dalan. Kang Mas Prabu. Lan sliramu nikas. Iki kula singgung. Sliramu baliya. Baliya ana ing desamu. Ngaten kula nyuwun pamit Suwun Prabu. Ing wektu dina Cites pundi Kang Mas Prabu? wae to dalan. Nggih. Tumangsa kekesan juringan. Sawise garwamu sing patresnan. Diajeng Kencana ilang saka taman Sari Majapahit. Terus panjenengan niku menapa Kang Mas Prabu? Ayo padha mlebu ing taman pamu. Kula diri ahli Kang Mas Prabu.